Tri. Mbak Tri Astuti. Nggih. Nah. Kagem sepot, Pak. Sinden Madangkara piye? Sae Pak, sip Pak. Ah iya. Seneng Iki genduk Tiara iki cah kok Narga kan to, Nduk? Sampe ndi Sama dalam dalem? meja. Nggih leres saking Badekan. Oh, Mbak Deka. Cah Mbak Deka. Wau sanjange warga anyar padahal kula pun pribumi mriki lho. Oh. Maksudnya anyar ning Madangkara. Nggih. Oh, nang Madangkara anyar. Nggih. Oh, yo betah ya, Nduk, nang Madangkara. Lah napa kok ngoten niku lho? Yogane bagus-bagus kok. Wis kejen lho. Ya. Bagus-bagus enem-enem sedaya ngoten. Madangkara ki nek yoga apa tuwon langsung diyasinke kok. Yo ora kaya. Nggih. Kaya Anu betah. Pak Edalang nggih. Nggih. Asmane Pak sinten? Pak Marsudi. Oh, jenengan. Gusti Allah delok-delok Marsudi ya kowe iki. Kenapa? Masyaallah Kenal, Reng? Lah halah. Jenengmu si sapa nduk kae? Sinten Pak Mau? Tiara. Tiara. Mutiara. Gusti Allah, Mutiara Kenapa? nek Marsudi. Iki bapak, Nduk. Lah, iki to, Pak? Marsudi lak mung meneruskan perjuanganku. Walah. Ora. Lah bapak ya nyangoni kok. Nggih. Nyangoni Golek, mondot. Nduk, lagi golek. Aku ora mbok anggap pakmu ra apa-apa. Winong iki saka Tulungagung. Tulungagung, Ya, Ji. Karo Mbak Triastuti coba berdiri berpacu dalam melodi. Melodi biar tak asik. tang. Oke. Winong iki cara buah apa Pak Gareng? Upami buah ngeten iki anu Pak, niku lho Pak, semangka tanpa biji. Wah. Sing nek dibuka sigar biar niku terus ketes-ketes Pak. Niku semangka tanpa biji. Ora usah disigar niki nyawang tok mawon kula pun ketes-ketes. Lah iki genduk putrane Pak Marsudi iki cara buah. Anake Marsudi niki apel Pak. Apel Washington. Wah, sing abang kae. Wabang, nek dibuka wabang terus empur ngoten niki Pak. Wah iya. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur dawa niki jenenge pisang. Pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas elek tak kaplok kowe. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi menika umpami buah sing paling mahal. Apa kuwi? Nggih menika anu Pak, duku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Blasterane kok akeh men iki. Pokoke sae to Pak. Nggih. Bang Mulir Ranggo ndas pokoke. Blasteran Ambon karo kepok anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh niku lak blasteran nggih. Lek Mbak Tutik cara buah apa? Aku. Lah niki buah sing nggih kesehatan Pak. Apa kok? Pace. Sik tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho menurutku. Enak istimewane enak. Walaupun dia itu ketoke diambu ki sengak ora enak. Sengak jane ra enak. Aja meneh kok diambu, dicedhaki wis kudu mungkuk-mungkuk kok. Pace iki. Iya, tapi nek dibelah itu ada bijinya. Ireng-ireng kae. Oh, ireng-ireng cilik-cilik kayak nik. Pringkil-pringkil ngono. Heeh. Tapi kae enak lho. Kecing kae tak wonge. Apa wis tau ngambu? Pace lho, pace. Oh, pace. Ngono lho gumunku kok codot ya doyan gondol iki lho gumunku. Sampeyan ya tau mangan to pace, kepepet. Malah ora. Mergo kuwi ning iku khasiate nek nggo obat. Obat apa? Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Ngangge niku pace niku. Moringa kalah karo kuwi. Nek boten sembuh baru ke bio moringa. Aja dijujuk to dandan. Jare Iki wis tak persiape 3 dina arep makan. Ampun dijujuk sik. Maaf aku ora ngerti Kula nyuwun gesang dan. sik tau.
Jaremu pace kae, ndek kan sampean ngomong, dia penyakit kencing manis. Dimene pace ya mari to sampean. Mari. Tahu kencing manis to? Tahu kencing manis ki 3 tahun Pak kalau kencing manis. Masalah. Ngantek digawe niku kula ya ra tugu lho Pak. Ngecom teh pahitan ngoten kula mentangring teng meja terus kula turi lah ngoten niku. Terus Kencing manis sih penyakit kok malah diduri ora. Mbah wong nyatane ya manis. terus urip ya, saiki urip ya omongnya. Urip, nek anggere kena kipas angin mati meneh. Ayo, tunggale kae lho. Iki lho, nang kowe kulino ndelok film Walid to, takon. Apa? Iki ben takon. Ini ora pagereng takono. Walid nak Dewi boleh. Takono. Wis kowe Walid nak Dewi boleh ngono wae. Nah, Sing piye to iki? wis ta pokoke. Kowe ngono kuwi. Nah, wong tuwa ora ngerti. Walid nak Dewi boleh ngono ya. Walid, Nak Dewi boleh. Walid nak Dewi boleh. Tak nak, Walid dah layu. Oh, nek ngono ya Walid Walidaya. Heeh. Coba Lestari mundhut saka Iku sing piye to Pak niku? mula kowe buka TikTok gur live ae kowe ora ayo ben ngerti. Ada teko Walid Walidaya barang barang Huma Kamar Bayani Sohiro barang ki apa? Iya. Nggih. Pamundhut saking Bapak Kepala Desa Lestari semoga terjalin kerukunan yang hebat penuh dengan gotong royong warga masyarakat Purwosari selalu lestari. Oke. Purwosari beda pendapat ora pegat. Betul. Purwosari beda penemu ora padu. Leres. Purwosari beda pilihan ora bakal rusak sing bebrayan. Tepuk tangan warga masyarakat Purwosari. Wah, gareng ngelem tanggal 20 ben dijak. Kudu Pak, nek mboten dijak nusul. Oh, ngeyel kula Pak. Siapa yang membayar? Ya ora njaluk. Oh, ndak nyeluk. Wah, kau wis Ikhlas. mampu. Wong ikhlas. Wis mampu. Wing cukup ya. Mong kepengin ketemu pace aku. Ah, ngerti pace kuno ora iso mulih sampean. Aduh. Nah, delok wae. Sampeyan apa nyemoni aku? Ngira Seneng ngerti kuwi lho. khasiate pace. Seneng Ora wis bakal sindir kan mulih ya. kowe. Anggere wayah mene iki wis wayah tawa-tawa ngono seneng. Raketan duwene pace ditawake tegese seneng sedekah. Monggo Lestari jajangos. Pak Lurah berstaf perangkat Purwosari. Sugeng laras amanah barokah. Ya.
kasih Genduk Winong, Mbak Tri Hasuti. Mas Gareng. Ndak apa